Kenapa kuwi? Iki lho gua cintek karo Jabi mijuk. Ya anggere tak ilangi munggahne tak ilangi munggahne. Nek kowe matine kaya gampang. Kepiye carane wong iki anggere tak ilangi munggahne kok. Bayu kan dijul. Campuri tasik. Nek digapake Jublek terus diombeni. disiramke kene ngono. Diombeni siji-siji ngene. Berarti dicekel sitok-sitok ngono. Lah iya kok. Nek terus Kok di anu jam 09.00 esuk kae di pepe. wis mesti mati. Lah yang mati digedhek cengele ngene. Genah matine ya. Kena mati kok. Dene ngopo dijak nggo banyu degan nek kok ora digedhik ngene. Ya menang Men repot ngono. mas repot. Njen ning pasar njen. Aku Njen repot. mari kok. Kowe ora pare edan kowe. Dicengele sisan malah ngene ngilangke ora kena-kena kok malah